Lek ditengi tok piye? Loh. Loh, lah iso enak kalau ditengi terus ditinggal terus piye? Lho kuwi fenomenal lho, reng bener lho, banyak terjadi ngono kuwi lho. Banyak terjadi wi. Terus ngono iki piye? Ya wis tak. Berarti wong lanang sing kebangetan ngono dudu wong wedok. Ya padha kae wong wedok. Lah nyapa wong wedok? Lah kok apa gelem ditengi? Jane sampean jarene tresno karo aku kok aku mbok dadekne patung. Lah mergo kowe nolak. Lho tapi jarene tresno. Ya jane tresno ning gandeng kowe nolak terus aku lara ati. Sakit hati, Dik. Wong lanang nek wis sakit hati tenan, apapun akan dilakukan, Dik. Oh, ngono ya, Mas. Mula aja gawe kecewane wong lanang. Nggih ta Pak Yoyo? Mbuh. Aspatakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Sakapan yang kowe ajaku Pepatah mengatakan tidak kenal. Doyot pepatah mengatakan tidak kenal maka tidak nikah. Tidak sayang. Lho wong kenal kok mung disayang tok ki lelaki apaan? Nek nyat wong lelaki tenanan yo nikah apa kenal terus dinikah ora disayang tok. Ngono ya. Bener Bir. Bener kuwi. Kuwi pelajaran yang baik kuwi ngono kuwi. Nah, lah nek kok wedok tuh harga diri ya Pak Yoyo nggih. Leres. Nang ki ora mau kenal terus disayang tinggal lunga, kenal disayang tinggal lunga. Nek nyat sayang tenan apa kenal sayang terus dinikah. Tanggung jawab. Tanggung jawab. lah nek ditengi tok piye? Loh. Loh, lah iso enak kalau ditengi terus ditinggal terus piye? Lho kuwi fenomenal lho, reng bener lho, banyak terjadi ngono kuwi lho. Banyak terjadi wi. Terus ngono iki piye? Ya wis tak. Berarti wong lanang sing kebangetan ngono dudu wong wedok. Ya padha kae wong wedok. Lah nyapa wong wedok? Lah kok apa gelem ditengi? Loh, lah digudhok. Lho nek carane lah ya ora meteng sik lah ya iso carane. Lah carane piye? Ya nganggo apa to apa? Ayo, mula contonen kaya Pak Wito karo garwane kuwi. Sing jenenge katresnan kuwi kanugrahan suci saka Ilahi kanggo srana keselamatan menungso donya tekan akhir. Lah kuwi katresnan. Mula leres ngendikane Pak Yoyo iki ora mung sekedar bojo ning jodoh. Lah kuwi. Luar biasa langgeng sampai 50 tahun pernikahan emas. Lah niki mangke bar pernikahan emas napa nggih Pak nika? Mau apa jenenge kuwi berlian. Berlian. Heeh. Berarti tahun ngarep melih Pak niki. 100 tahun. 100 tahun ngarep kuwi lho. 100 tahun melih. Nggih. Oh nggih pun monggo nderekaken mawon. Derek sapa? Iki lho Bir ana sing ngersakake ya kuwi Dereng kenalan kok Pak. urung to? Oh, Oh iya ding lali. Nembe ngrembug meteng wae lho Pak. Oh iya. Kenalke kalih sedulur-sedulur wonten ing Ngimput desanipun Purwosari. Sari, nggih. Tuku pandan karo kayu. Perkenalkan saya Birgita Ayu, Pak Bu. Alamate ngendi? Kula aslinipun Kediri, Jawa Timur. Isih sekolah apa wis ndek bojo? Mboten sekolah tapi dereng gadah bojo. Maksudnya wis lulus. Oh, maksudnya wis sarjana. Sarjana Rampung seni. sekolah. Ning urung duwe bojo. Heeh. Dieling-eling. Apa? Engko nek kenal kudu disayang terus nikah, ora entuk meteng. Dieling-eling. Dieling-eling. Iya, iya. Eling-eling. Aku wajarana ya. Oh, tenan, Nduk. Kok gareng kon ngajari dhek remuk malah kon ngajari ora. Nggih. Sesideman Bir. Oke, Pak. Nggih, coba kaya apa sak bawane men digatekke karo Pak Sak Gareng. bawane, Pak. Nggih. Wiwitane anderek sang peke. Artekno ngene iki, Mas. Ben ketok kecerdasanmu dibandingke gareng-gareng liyane wi mau. Wiwitane Anderek sang pekik. Angel ra. awalnya ikut Sang pekik. itulah sang pekik.
Piyayi sing ganteng Jatmika. Lho lah nggih, sang pekik niku piyayi sing ganteng Jatmika. Betul. Putrane Pak Anom Surata. Oh, iki ngangge sembodo mrene. Ayo. Dalange Winong iki, ayo. Neno. Ayo. Priya bagus kang ngolah budaya Artinya Pria tampan yang senang budaya. top. Betul Pak Yoyo? Leres 100. Contohnya nek saiki napa niku, Pak? Nah, Sing pria bagus sing seneng olah budaya niku Kanca contohnya pengrawit. apa? Oh, pengrawit. Pak Dalang. Dalang. Niku termasuk Oh, iya. sing olah budaya. gareng olah budaya kok ora mlebu. Lah mergone ora bagus. Oh, berarti khusus sing bagus ya. Oke. Wong nek ngrumangsane awake dhewe paling bagus kuwi sing kleru. Oh iya. Iya wis, Mas. Moji roji. Sowan menyang kutha gedhe. Artinya Datanglah ke kota besar. nah ya. Wah, aku angger rapal ngono gleling kok, Pak. Pripun? Angger rapal ngono banter gleling ngoten. Lah rapal. Nek rapal pucet ngoten, Pak. Lah wis pucet nah sampean. Heh, Lagi wis pucet. iki ora, iki pancen oke kira pucet iki, keputihan. Ah iya. Ya bir. Bandarat terus kayung Sehingga tuannya merasa tertarik. Nah, betul. Loh, betul. kula, Pak. Nggih. Pripun lulusan Eskari ngeten iki, Pak. sarjana karawitan sampean. Sarjana Mas. karaoke, Nduk. Malah ora. Selendang kuning kang saking ukir. Artinya Selendang kuning yang dari gunung. wah ya wukiri gunung ya. Nggih. Maksudnya piye kok selendang kuning kok saka gunung iki? Lah kowe ra iso to? Ora mudeng to kowe? Gak mudeng piye kok? Waduh, ngene, nek ora ngerti takon karo sing ngerti, Nduk. Heeh. Nggih. Piye? Takon bir. Aku yo tak tekon sih. Selendang kuning saking mukirne napa? Lah kok ora kok jawab piye? Lah kula mboten iso, Pak. Saya muni piye mau? Nek ra iso tak kok Takon sing- wajib takon karo sing ngerti. Heeh. Nggih. Lah dek bir kita kan tanglet kula. Kula lak ora ngerti, lah kula tanglet pake. Takon sing ngerti. Nggih. Oh iya, aku ngerti. Lah nggih kula tanglet pake. Selendang kuning saking wukir niku napa, Pak? Selendang kuning itu adalah gambaran seorang wanita Jawa yang cantik yang berbudaya yang asalnya dari pegunungan. Terjemahane dawa ya Pak selendang kuning niku. Ben cetha. Oh lah nggih. Heeh. Niku wau, kata-katane niku wau, Nduk. Jadi selendang kuning adalah gambaran seorang wanita Jawa yang cantik yang dari pegunungan. Nah, kuwi. Betul Pak ya? Betul 100. Tak eling-eling. Piye mau piye? Selendang kuning kang saking piye-piye? Adalah pripun Pak? Ketara wis tuwek ngono wis lali ora. Metu ki aja ditekokke meneh. Kok ngenteni sik, nek wis bar metu ki ngenteni sik. Ngenteni aku hening tenang kok iso mikir meneh. Lagi iso metune. Heeh. Sing metu apa nih? Pikirane lho, pikirane. Oh, pikiran. Malah ora. Bar metu kok kon metu meneh. Suara kurang permana. Suara kurang begitu jelas. Ya. Ning wasesa
Hangungrum. Loh, lah iya piye apa artine? Hangungrum itu menarik hati. Oh, berarti pinter menggoda ngono. Lah, ngono karepku ngono ya. Merayu. Merayu, Oh, lho, merayu. merayu. Merayu sehingga menarik hati, ngoten lho. Arep ngomong rono kok angel men. Niku, Dik. Waduh. Artinya niku, Dik. DIY Yogyakarta dan sekitarnya. DIY kae ora. Terus Bir? Angung remarang bendara Merayu kepada tuannya. berarti sing wedok meng selendang kuning kang saking ukir meng Heeh. kuwi Kuwi pinter merayu terhadap tuannya. berarti wis sing kleru sapa? Sing kleru ora ana sing kleru, Nduk. Oke ana sing kleru. Ora ana sing kleru, pancen donya ki ana sing dirayu, ana sing ngerayu. Oh. Nggih ta, Pak? Lah, kaya Pak Yoyo karo Bu Kesi iki nek ndek ben Pak Yoyo iki ora ngerayu Bu Kesi, ya ora dadi. Ora ngono. Ora ngono. Sing rayu Bu Kesi mbiyen ki. Oh, berarti kualik, mula aku ora nembus. Oh ketara tukang udu nomer kuwi ora. Kula pun mboten, Pak, pun mboten. Syukur lek wis ra udu. Mung titip. Wis kancane lek kuwi ora. Ya Bir. Ya Sulestia pijer ngencangake alis. Ayo, apa artinya? Diah Jengi sing Sulistya. isine. Diah Sulistya adalah perempuan yang cantik. Hah? Ngincangke alis itu memberi kode. Ayo. Signifikannya piye dengan alis? Piye? Ngono, Pak. Ping, ngono, Pak. Piye? Ngono. Kok sandas? Nek ora ngono ra iso, Nduk, kudu ngene. Aku ngene iku ndasku melu kabeh, Nduk. Ayo. Ngincangke alis ngeten niku. Terakhir, yuk. Terus no sesideman. becik paten ana timbang Ngarep
kejawi kula aturaken dumateng sedaya para lenggah ingkang kepareng rawuh wonten dalemipun Pak Suwita. Ugi kula aturaken dumateng para kadang para bolo-bolo ingkang kepareng monitor lumantar streaming Kuntadi Channel. Wah ya lumayan akeh ya. Kaya ngono ki matur nuwun katresnanipun para subscriber Kuntadi Channel. Ya. Ya nduk, Bir. Urip ana kutang gedhe gawe Angkat yo. Oh. sembah nuwun genduk Birgita Ayu made in saking kota Tahu Kediri sampun ngumandhangaken sesideman Mas Gareng. Mbak Birgita Ayu, pamane jenengan sebagai apa berarti? Kula Bandung Delontong Woso. Bondowoso ya, Mas. Bondowoso ki nek gagah gedhe dhuwur entene sementen ya Delontong Woso. Oh iya. Nggih niku. Malane nganti gawe pengiram-iram pancen ayune kaya ngoten niku jograng. Nggih, ning dasare wong Bandung ki wonge sembodo. Kok ya lanange jagat, ya baguse jagat, ya sektine jagat, ya sugihe jagat. Apa wae sing dikersake sing disuwun kalian Sira Rajonggrang kabul kabeh.
diparingke kalian si Roro Jonggrang. Tapi kan aku ora tresno, tapi kan Jonggrang kan ora tresno karo Bandung. Ya tapi kan akhirnya terus gelem mergo njaluk bebono kuwi mau. Tapi kan gak sida. Lah sebabnya enek to kok ketapi. Lah ora sidone sebabnya apa? Ya moh. Ora sidone kan mergone cacah candi 1000 kuwi kudune sewengi dadi ning urung wayahe dadi awakmu ngerahke karo para mbok-mbokan. Karo para bolo-bolomu kuwi ngerahke supayane nangekke sing jenenge jago supaya kluruk lan liya-liyane. Dadi badar ya ana kono kuwi. Lah kuwi tak lakoni ben aku ki menolak sampean. Nah, gandeng kowe wis nolak si Bandung Bondowoso, lara ati Bandung Bondowoso, cacah candi 1000 mung kurang siji, katresnane ditampek utawa ditolak, siji candi sing pinangka jangkepe, Roro Jonggrang sing dadi jangkepe. Ngono tak jane sampean jarene tresno karo aku kok aku mbok dadekne patung. Lah mergo kowe nolak. Lho tapi jarene tresno. Ya jane tresno ning gandeng kowe nolak terus aku lara ati. Sakit hati, Dik. Wong lanang nek wis sakit hati tenan, apapun akan dilakukan, Dik. Oh, ngono ya, Mas. Mula aja gawe kecewane wong lanang. Ngerti Pak Yoyo? Mbuh. Nek digawe kecewa. Anu langsung lagune narasumbere mbuh. Narasumbere mbuh. Nggih. Nggih. Roro Jonggrang coba kaya apa? Iringanipun menapa, Pak? Garapanipun menapa? Loh, dangdut. Oh, nggih. Nggih. Dangdut salapan. Nggih. Monggo diaturaken Roro Jonggrang menika nggih pamundhut saking Sutresna Budaya Dados. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal akeh kang nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan tobat dasar wanita keparat apa ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Pandawasa Roro Jonggrang manungsa sur mundur garwa jaga Bandung aku duwe bebenah candi 1000 sawengi kudu dadi iya Jonggrang panyuwunmu kanggo Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal akeh kang nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang
ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengking Prabu Dasamoyo aku duwe aji sakti Pandawasa Rara Cokrat manungsa Sundha Elok jenengan multi talenta. Nggih